Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku, andai kau tahu. Rembulan kang sumunar nyekseni tresno kang tuhu lan ana liya mung sira ayu. Sekali lagi
Gesang Lompong Sari. Elok. Puspito Nolo sampun katun, Mas Febri, Mbak Nuri, Mbak Amel. Aku tak ngomong. Apa? Ya aku ini cedek deh. Kowe iki wis cendek, cilik dhewe. Apane? Sandale. Ana kon nganggo sandal malah nganggo crop top. Sandalmu ki lho Nur. Kaya bayi agilatan mlaku. Krokodil. Oh. Kok krokodil to Mas? Apa? Nyambik. Sandale Nuli mereke nyambik. Iya, sampun katur ya Mas Febri luar biasa. J. Menika pun aturaken lelagon sak jangkepipun. Sampun pun arang semen dening kanca-kanca wiyaga. Luar biasa ya Mas, apa umuran mung dredeg-dredeg tenan aku. Dredeg apa nih? Lah nek ning Gunung Kidul ming biasanya Mas dadi niki nek ning kene iki amore ngomong kondangan iki ya Dik ya. Aku iki mangkat ning Gunung Kidul, matur nuwun nih mangkat. Iki kok ya alhamdulillah turangga muda budaya menika. Matur sembah nuwun nggih Pak nggih. Mas Jati, Mas Eko yang ada di Japan ya, Japanese. Oh, Jepang. Ara-ara kiyomoy. Heeh. Kowe kok aja gur ngombe kopi terus lho. Oh iya, ndak uyuh-uyuhan Nur. Nyeprok. Iya, nika sampun. Kepiye kok Mas? Lho piye to? Kepiye Ayo Mas Susi. Yang lain monggo. Yang lain Tony ayo nyanyi. Yang Pak Duko. Aku ki penyanyi soku guru tau glethak Mas. Ngapa Nur? Iki ya luar biasa sekali Mas Febri. Penjara-penjaranya ini adalah orang-orang yang premium. Wah, orang premium meneh kelas. Kakap, kondang kabeh Mas Penceng, ada Mas Rio, ada Mas Iya, Mas Penceng menika dari Jakarta Selatan. Iya, ada Mas Ibra dari Tangerang. Betul. Iya, ada Mas Westian Isen dari Cengkareng. Rio dari Wates Galengan. Wates Ring Road wis tekan Rio. Iya. Lagunya apa ini? Iya. Apa request pengrawit tampan? Saya iso ya Mas. Wedi aku nek urung iso. Pak Dukar nyanyi Das Mundi kalau. Ndak pundi. Oh, ndak pundi. Das pundi. Iya. Ibu request apa nanti kan di mawon. Iya, monggo. Ini dari penonton dari mana Bu? Sini aja. Oh dari sini. Dari sini aja, premium lokalan. Ini kepiakan grup RT Mas. Oh PKK. Tepuk PKK yuk. Ora Sakinah ra nang kene ning. Ora, iki rak wong eden. Jadi sekedap nggih Pak nggih nenggo anggenipun Keracik Gongso ingkang sampun sawektokaken dumateng sanjaning sedaya warga Lompong Sari. Iki ya karang ya pengrawite isih timur kabeh Mas. Wah, luar biasa sekali. Ya iki sing demung iki nek ora duka iki ora dikon ning kene iki. Ora menyang. Cetha iki ya isih timur to Mas Alkan iki Timur Leste. Timur Mas. Timur. Timur Ganas. Iya. Oh, timur. Iya. Ayo aku tak sing joget terus Jarot. Ayo golek saweran. Ayo. Aja kok gepura kalasan. Harga diriku tidak Jarot tekan kene. Ki aku kan ngapa? Aku nyanyi Mas Uzi. Ya ampun. Ya ayo tenang kok ya. Ayo Mas, monggo. Oke. Gepurane bakpia patruk, Bu. Ayo.
Latar belakang. Penari latar belakang. Jeklo nyuwun keplakipun. Iya, bungkus dua keguguran ora kok. Mendah bayare wak dhewe ya, Pep. Wah. Nyanyi jatil. Lah iya Mas Mang Juta karo dilatih diesel. Iki tugu kalasan kok ora jatil ki ngapa kowe iki? Lah tugu kalasan. Jebamber nganti komen Queen Lipo Mall. Kayak gitu nih Iya. masalah apa karo aku jen iki. Aku ki gemes lho Mbak Gemes karo kowe lho, iki. Mbak. Ya wis ngerti Mbak Ines ini gedene didorong ya kejengkang. Gemes aku Gemes kepengen aku pengen nganu. gepok go watu bres marem. Gemes aku. Tarik ya. Iya, tarik. Tarik dulu, Pak. Napa lagu? Kata-katanya apa Mas? Kata-kata hari ini ojo percaya karo bojone wong. Nah. Mergane bojone dhewe dihapusi aja meneh kowe. Ya. Pas buat nyanyi ihi cerit Ora gampang wong bebojoan. Aku tuh iso golek sandang pangan. Ya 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 ya. Urip menemu apa adumu memrakani watu. Ihi cerit 3, 2, 1. kondur. Cari nyanyi aku ngatek. Ayo nulis sawat pembak. Iki kapan iki Cak? Ayo Mes. Oh, saya terlanjur cinta Mas. Neng aku aja gandul. Nyong nyong.
sira kemayune nek digandrung ngene. Aku wedi Mas, kesogok kabehku. Wedi aku. Iya kabeh. Iki lanang kok kabeh piye to? Kabeh. Nuli wingi pabungan implan sing dilebokke wis panas. Ya Allah, Cah. Ayo, sapa jate Mbak Amel, ayo. Pacaane sarwa sri. Lera-lere dadi gawe. Walah dimeh aku ireng ora berkawin kok Bu. Mandang fisik ya Bu kowe. Yo. Tukon bobok tukon milih laris manis laris. Ya. Apa-apa aku wis tak dukuh mau. Ayo ke bagian sing tuwek-tuwek. Apa-apa. Ibu dukuh mboten kersa nyawer. Mboten. Lah mending kowe lah aku ora. Sapa to Nur sing arek nyawer kowe iki? Sake. Pal-pale ya beruang mendem. Kasunyatan. Guyu dhewe Mas Diki. Iya kasunyatan sih. Kuya tarik sih kasmaran sih. Sing nyanyi Febri Dewe Pan. Go center. Abot-abote nyanggo katresnan koyo ngene iki. Piye Kang Mas? Nek kasmaran ati kepati-pati jebule sing bojo. Terus piye Kang Mas? Aku tresno tapi nek gur tresnane palsu. Kayak sapa? Nurli. Nurli Sanja Kembang Raur. Yen arep crita karo sapa
Sogo ala keri keri keri. Sogo ala keri keri keri. DJ Sumo Paradise. Petiale Sang Prabu kanyata dening prajurit. Hei liak.
Sandra menika. Kita sehingga wijuki kalian klosa konco turangga muda budaya Majaro. Iya, Dimas Febri WS. Minangkani panyuwunan saking ibu wau wonten kasunyatan. Kasunyatane njen wonten iki, Bu. Dhewe kendel to, Le? Mas, kendel sak Febri. kendel-kendele. Kan sing nampa kok Kan sing nampa Febri wis ben dhewe. Lah wong dhewe engko tambahi 400. Oh iya ora apa-apa. 600. Aku terima kok Pep ora disawer ya ora apa-apa. Kasunyatan. Nak Amel. Aduh. Itu yo dikete. Ayo nak Amel. Nak Amel. Hok ya. Hok ya. Nurli raine disemprot remason kuwi. Oh blower. Oh blower. Oh iya. Ayo. Kasunyatan katanya. Yo. Katul. Ayo yo. Febri Wicaksono, ada Amelia Nandika. Jarot Wisma Saputra. Nurli Kesemak. Nanging abot tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya Apuran aku yen ninggal kesliramu nanging atiku wis dudu duwemu
Kasunyatan sampun. Kasunyatane telak ya. Luar biasa Mbak Amel. Wah, suarane Mbak Amel kaya nek istri kentekan berambang. Entek berambangnya buas. Ketoke ngono kuwi, Mas. Elok tenan Amelia Nandika. Ya, sikat ya Mas 3 2 1. Yo. Monggo. Akhirnya duet. Aku cinta kamu. Ora mong. Lah ngopo? Kusuman ning ati dumong ayu kang tak ati-ati wong kamu iso gawe ayo ping atiku. Kadung kaya ngene saiki piye karepe malah mirangake manis pambukane kok pahit di pemburine pancen mangkelake. Ket mau kaki palesan dhek larang. Dhek tekan Sleman sak yuta pales. Kowe. Iyo tulung. Oi. Turi. Kowe ngentot to? Kowe ngentot ta? Aku dipencerengi Tony sana. Aku sama pales. Mas Tony rau kok Mas. Ki wanita jadi-jadian. Ditunggu Ibrodo ki barang yo kemayu. Lo. Iya. Liak. Oh, ayo. La.
saja sujata aja nyiksa raga tresna kuwi amung ana gojo mawa sing ning dada enggal dilerepno yo ben tentrem kaya dek semono ronce-ronce melati benange lawe upos lopo tansah ngeling ganti tuwa aku isih tresno kowe senadyan ana kudu sepira Nurli ngantek kaya nyambik. Oi. Ayo. Kondur, Mas. Oi. 12. Sikile tesih, Pak. Iya Mas, pupune Mas. Oi. 12. Oh. Halo Mbak Gita, terima kasih sampun kersa rawuh matur sembah nuwun Pak Isbah. Ada juga Mas Alung di belakang Mas Febri. Oh iya, terima kasih Mas Alung. Kai kok lo.
tengdedet rasa tega bareng keprungu kabarmu nyatane sing mundur mulayang ora liya rena bodho
si yuyu kakak. Iyo putraku siap kang ayu rupane ibu aduh sibu kula derek urut aduh sibu kula derek mudhun adian ayu sisane si yuyu kakang sikat yuk sikat ade lumut aduh sibu kula sampun turun aduh sibu kula sampun mudhun adian Allah wanita pilihan kula Ibra. Yuk. Karin. Mbak Nur ayo Tresno ati digawe muyo Tresno atiku digawe muyo. Tresno digawe muyo hatiku digawe uyo koyo satria ing madu koro kuning sekar kemuning budaya Mbok menawi kitsalan jam tangan menika wonten panggung nggih kula beto. Mereke Android. Dipek jarak. Yo. Yo Mas. Ayo Mas. Mas tembang apa? Oh